بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الباب أتوي كباب العشرون كان كابين رنبولو إكو في فضيلة الاستغفار. Tetap ing dalam nutur keutamaan nyuwun pangapura utawa maca istighfar. Qala dawung sapa annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku likulli da'in, tetap kedua saben-saben penyakit dawaun utawi ono tambane, wa dawa'uz dzunubi utawi tambane piro-piro dosa iku al istighfaru, nyuwun pangapura. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku li kulli syai'in, tetap kedua saben-saben suwiji hilyatun utawi pepaes, wa hilyatul dhunubi utawi pepaisi piro-piro dosa iku al istighfaru, nyuwun pangapura. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sapa wonge iku istighfaro, nyuwun ngapura sapa wong ghafaro moko ngapura sapa Allahu Allah lahu maring wong, wa ing kana senajan ono sapa wong iku faron mlayu minaz zahfi soko barisane perang, soko barisane perang. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma asarra, ora netepi sapa wong ma asarra ora netepi sapa man wong istighfaro, kang nyuwun ngapura sapa wong, wa in ada senajan balik sapa wong fil yaumi ing dalam sedino sab'ina pitung puluh apane marotan ambalane. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku istighfaro, nyuwun ngapura sapa wong ba'da dzunubi sawise pira-pira dosa ghafaro moko ngapura sapa Allahu Allah lahu maring wong, wa huwa mengko utawi istighfar laha kedue dosa iku kafaratun dadi kafarat. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iza kathura tatkalane akeh ala ahadikum ingatasi salah si jini iro kabeh apa adzunubu piro-piro dosa falyatlub moko amriho sopo ahad al maghfirata ing pangapura bil istighfari kelawan istighfar. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kathurat tatkalane akeh apa dzunubu ahadikum biro-biro dosane salah siji ne ira kabeh falyastaghfir mongko nyuwun ngapura sapa ahad Allah ing Gusti Allah. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al istighfaru utawi istighfar iku yakulu mangan apa istighfar adzunuba ing biro-biro dosa
kama takulu kaya olihe mangan opo anaru geni alhatoba ing tumpuan kayu alia bisa kang garing. Waqala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kasratul istighfari utawi akeh istighfar iku tajlibu narik apa kasratul istighfar arrizqa ing rizqi. Waqala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akthiru podo ngake-ngake ono sira kabeh minal istighfari saking istighfar. Faman mongko sapa wonge iku aktsaru ngake-ngake akeh sapa wong minhu saking istighfar ja'ala mongko dadiake sapa Allahu Allah lahu krono wong min kulli ghammin min kulli ghammin ing saben-saben kesusahan wahamin lan keprihatinan farujan ing luar warzaqo lan ngerzekini sapa Allahu ing wong min haitsu la yahtasibu saking sekira ora kanyono kanyono-nyono. Wallahu a'lam bissawab.